Rezeki itu nggak harus tentang uang, tapi punya mertua yang baik itu juga termasuk rezeki. Halo dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lili. Simbok ki yo anggere bar jagong entuk berkat, entuk panganan opo wae termasuk entuk gedang ini ki lho mesti kelingan anak putune. Wis dadi wong tua ki ngono kuwi yo, sithik-sithik kelingan anak, sithik-sithik kelingan putu, pokok men opo wae ki dibegeh ning putune. Tapi yo alhamdulillah muga-muga simbok karo bapak diparingi umur sing panjang, sehat, sepurane anak iki urung iso nyenengne. Muga-muga ki aku diparingi rezeki sing lancar, men iso nyenengne wong tuwa. Amin. Wes pisang iki meh tak gawe pisang kembung kaya sing lagi viral ning berandaku. Benane iki ya kur kaya biasane nganggo tepung terigu, ditokoni gula, wis diaduk-aduk ngono kuwi. Lah aku mau ki wis pamer nganggo soda kue karo Fermipan. Ternyata Fermipanku entek. Lah aku ki ya ora kontrol, tapi ya ora apa-apa iki soda kuene tak dokoni modok okeh ya ora okeh sih, mungkin 1 sendok teh. Adonan iki didiamke selama 30 menit atau lebih. Lah iki mau ki malah 2 jam, regane tak tinggal tilian. Semakin lama semakin bagus, adonan iki mengembang. Terus pisangnya kayak digoreng, ngasih coklat keemasan. Hasil dong, pisangnya bener-bener kembung. Terus ditambah coklat sing wis tak leleh nih, tinggal cocolan. Beneran crispy di luar, lembut di dalam, terus dicocol nih karo coklat lumer. Enak pol. Kan bocilku seneng banget kalian sing duwe pisang digawe koyok ngene ya, dijamin bakalan nagih.